Biar masyarakat Ngawi pirsa, Mbak Niken asli saking Kota Kediri. Kota Kediri. Sekarang sekolah kelas berapa? Setunggal SMA. Setunggal SMA, pinter nyinden, Mbak. Alhamdulillah. Anake mondol sing wedok, Mbak. Meteng, Kelas 5 SD. meteng. Meteng. Masa meteng. Ngawur. Lah nyapa? Wis nglairne kok. Oh, malah nemen. Iya, Pak. Wis malah. Aku banyolan ki suwi lho karo Lairnya ya wujud bayi tandel. Duh. Kayak anu wujude kethek. bojone mondol ki leng lairne anak iki pas meteng songo. Usum tikus lho. Ora meteng songo. Dadi nang kuping, nang ndas, nang cekel, teng perentul ngono. Dadi meteng kaya wong duwe tumor ngono kae. Ading perentul. Yen nangel. Kalau melok ngamen mburi apa piye? Kaya kan kaya kara ngerti nek kowe. Hah? Iso wayang kulit regenge disaingi nguri. Padahal kayak bayaran dini lho. Apa to saiki sing ora disaingi iki apa gusur disaingi. Tung. Ngono Angel mesra janggute karo sampean enakne lho, Mbak. Ben ketok piye nomane. Hati-hati untune pasangan lho. Engko mok jawil Pak. Iki untu palsu lho, Mbak iki. Untu palsu. Asline sakmene, ya. Ngawur malah sakmono lho. Kok iso Enek 2 meter. tan kena. Alah. Ora enek sing enekne. Jawilen to, jawilen kan. Jawilen. Jajal nek Jawilen. Jawilen nang ngene lho. hore bagus. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Enek sing kurang ayo. Ndoke urung. Ndoke nang jero. Ben radek kulite ben radek ponto karo nigan. Iki bar ki kok mesti ngombe obat. Napa kok sakit? Mencret. Sumpah tenan. Kaken mangan sumpil. Lah sumpil rong diolah kok dipangan. Oh layak bokonge kandel pempesan to. Cangkemmu. Iya. Kon iso ya moh. Engko nek garing gak nglentek dhewe jere. Tan kena ati nombas harta SMU kelas 1 suarane apik, jogete apik, bocah ayu jajal Nemen no. Paket komplit. Paket komplit yo niken kuwi. Suarane apik, Nggih. pasuryane apik, kulitan kuning, Diatur. joget apik. Mula nek larang ya lumrah. Lumrah. Lah dine mondol Pripun? Pripun mati kula. Lah adikmu nyapa to? Bisu. Bisu ambisi aku. Mondol nek iki omong jelas aku ora roh kok bisi. Mau sing goblok ya gembleh kae wong nek omong bisu wis pindho. Lah nyari ngono panggah ditekoki nek kaya aku geblak. Ya nduk tiba. Katen napa iki? jenang gula mawon Oke, nggih. anu kok kibot yo. Saka Monggo. Anu mawon dicampur mawon. Oke. Jenang kula ya. Jenang kula kabeh ajane.
sindene kur nenene nena Yo ngadeg yo. asik Jae wono poyang payingan rasaku Jae wono kaya mleang ragaku Yo pisan jae wono tansah bisa nyawang selagam lam-lam-lam pinune jebul angsa hanya nyungah hati eman rasaku berkeman jahit wono agaya-gaya ngubengi kutha sateruse